Minangka sarana hamiwiti bukani kondok-kondok kepan putra Wijaya. Sak wijeni pinisepo ingkang kapitaya lenggah sedangkep saluku juga. Netra mandeng pucuk ing gronodatan obah datan musik hajegret kaya tugu wajotan kena gudu loro tan biroso. Dan lemari sampo kekang sigro mijil saking papan panggelaran agung Allah mampah tumuju ing sasono masa geraham agung Angobong dungo ratus menyang seto Angobong dungo ratus menyang seto kukusik dungo ngakum lengkan dan nyaman ngambar ngambar Opo sing duka kang kemlek kandhane mangambar ngambar ngabai papan pagelaran agung. Adamel ageting para dewa dewi para hamsara para hamsari. Para widodara lan widodari ingkang wonten kahyangan Salendro. Ah, apa? Gegarane risak popo. Gegara dari sang bapa sudah kemsalu kutu galas alamat ingat dan nutupi babahan hawa soko amata aji poncok ing trio sikrom lesat cagar lan saranan ing kabudayan jawa hama mujiar saning sang iwang jagat pratingkah pinongko dewa dan kelegangan ingin ratu di jagat ritunggal jagate dewa jagate manungso ugi jagate lelebut Jagat kulon silam-silam
jagat wetan keperbawan dunia yang bisa bokok kang anyi dikoro prerayu ini poro putra yang dedaken cici balik kalau gak galu meniko tinampi opo kang dadi sediani risang opo katitik cahyo ceplor sasot gelanak saking mandrowo tinampi ingas tani risang opo sang soyo tangguh sang soyo ageng risang cahyo badar wujuteng pusokokan dewatan minastan kiai pedut sama diriman ingkang paringan asmo paringan asmo mugi kalis sake sami kolo putrawi Menegori sang koko sang iwar bagung putra wijoyo ngaturaken sesungguh sesaji dan udhubata kusen poho ngawasu bagi akhir beratur panglipur saking senitari kudo kepang putra wijoyo ing dalu menko tansah kalis ing samikolo dipun tebyaken saking rubito sesungguh sesaji putra wijoyo karena dari sampoko negara dari sampoko salah pandangan dan nutupi bapak hanowo somo amata aji poncok ekdrio amanda puncak ekdro kau kang tansa meminta barang anugerah gue singapur big jagat amerika lesin porong putro putro kang sami makaryo hayu rahayu rahayu kang samyo minangki Allah sembah
Gegereneri sang poko salamat ing adat nutupi babahan awa soko amata aji moncok ing trio amadeng pucuk ing gerondongan dan saha memintau marangkanu gran gusik yang purbing jagat amrika lesing poro putro putro kang sami makari hayu rahayu rahayu kang samio pinanggi wah rogo putro Wijaya.
risak bobokan segro nimbali poro kadang putra kondi mendekari pejot kang arani kaya sama timan mobat mabit mobat mabit iya tercinondro saking madio kadio butuh tinggi nunggu sosro jomblorotik kaya sama timan jembleger suarani kadio petak awa condro hadi muko wah rogo rep sirep sidep remenem batan ana sak baune walang alisik tatan mapari sampopo sigraping rasa matang prakara rasa wijaga dadi sawiji jur jeleputing salebeting poncok ing driya sigra suku hanggedruk bumi kaping tiga paring pakurmat dumateng abahu reksa desa wah roko sampun paripurna kene beri sampopo muji karasaning Gusti kalih lemaksono minangka tugel pring tata kabudayan Jawa risang bapa risang bapa jumeneng asa pencet kyai samad diman ketingal lele kadosima baronge medan dani muksa wah raga putra wijaya